Beh, ngecek pertama barang kayak ngene kok ya sepi ya, rek yo ngene iki. Semacam kayak Liminho ngene iki ya. Udah sepi beh. Rokokan sik lah. Niti rokokku. Ana uang ya mati kabeh ta iki. Mas, tukang ojek iki. Oh, iya Anda betul. Selamat Anda mendapatkan uang Rp 100.000, 100 juta deh. Dibayar tunai. Tapi bohong. Gak tahu kenal. Gua apa selamat sing nek YouTube kae to? Loh, kok ngerti? Wah, terkenal tenan aku berarti ya. Rai-rai udah gadis gini. Ayo foto sik Mas. Ngefan tenan aku karo kowe. Inilah menawa ngecek bareng iki, ya saya. Ayo, model piye iki? Wah, wes. Hancuk. Gendeng tenan bos saiki. Foto diampuni. Son yo Mas yo. Yo. Aku fansmu tenan loh. Ya. Sik ta. Iki sida ngojek apa ora? Aja omong ae. Ayo Mas. Iki bayare piro iki? Sik. Foto ta mau? Foto 2.500. Ngojeke 2.500 dadi 5.000 ae. Wes yo. Yo. Anggit ah. Foto Mas. Murah loh Mas. Yo, selamatan iki. Suwe pen. Wis duwe lecak. Rane Ayo. bladus wireng. Budak matematika apa ora?
bayar kok. Jalan ya Mas.